Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Milhamdulillahil qail. Qul in kuntum tuhibbunallaha wa yakfir lakum dzunubakum al-ayah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-Qa'il. Man ahabba sunnati fakot ahabbani. Wa man ahabbani kanamangi fil janah al-hadis. Wa ngala alihi wa sohbihi ajmangin amma batu ulama alkiram wa qodim amma wal qurama para ngalim para poro ibu wajah nyai azhari wa ahli baitih oh kyai ngalim babai Gus Lutfi Asyari sak pengandap ora apal jenenge ugi nges babai kyai Rosid minangka mursyidul ummah cabang megelang kibara kiai bapak-bapak kepala RTRW, RW utusanipun calon bupati ibu Supur Sri Gustini bernawo wakile Pak Kanto sedaya jamaah kakung saba yang kula hormati kepareng sepisan kula matur subhanallah alhamdulillah monggo dalam Allah Subhanahu wa taala Enjing menika wekat sareng-sareng nleksanaken kesepakatan kita li kuli Asyurin marotan wahidah. Kesepakatan kang Senan tiap sebulan sekali kita ketemu ten Bapak Asyari. Dalam rangka ngaji. Basane Inggris ngaos. <laughs> Mugi-mugi awet rawuh panjenengan somojadah Dan <tang> setelah lantaran, mungkin nama ini pun tampil Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Engkang kongkok kali salawat salam. Mungkin kunjuk katur di matang pandutan kita, Gusti Nabi Muhammad sallallahu wa alaihi Wasallam Engkang seledini pun, tenmeriki mangke muhibin kita. Karena yakunu konangan. le matur kleru wenggo luput niki ndek kula pun jam kalih pas niki nyuwun pangapunten bapak Ki Haji Madudin kanca anyar niku tak usah mangten piyungan betot askrasek den mriki kula matur niki pokokeipun bareng-bareng boten ngaji gula. sing penting ayo iki cara tiyang dahar Mukibin mengimbuh niki mangke. Pak ngipadutin pon kata padat isinya. Dan citra wang kalau mengim imbuh imbuh kapasite. Wang melangkai kui. Saat matur, mongga, azari, ini kalau matur monggo hijah fatih bapa asari ini konsolku kulo. Kalau abadi meriki diadang pak asari ini, Tapi kau aku. kata ini. Neng kembali neng di muh. Neng gona muh. salam. Nge nek kue ngaji. sing ngantuk armati wisan. Percoyo itu ngeyel wajib. Cok gali cok gali gajok. Cok cok. ngantuk cepat leh. Mati. Rawahu paas hari. Wasoh kakahu seh bugel. Waduh ngemeriki. Jamrolas. 45,90 puluh lima koma sembilan puluh menit. Riki wengi tanggalim mulut kemes noporbo. Ustaz si keke. Pak Ludwi, sepengandap. Bapak Kibong Alim. Kala wengi satu mukharom ahad kliwon. Gitu betul? Satu sapar Selasa kliwon. Satu mulut kemes kliwon laiki. Tak sikik kei. Kalau matur, yang nanggung ilmu Jawa, yo nanggung ilmu agama. Kok satu muharam surah, ahad Kliwon Satu sapar susah kliwan, satu mulut gemes Kliwon Kok kabah ngu kliwan. Ini para orang normal, kliwan. Para orang normal gentayangan. Sejauh ke Indonesia aku sejauh jawal Sleman, khusus ke Risan. Arap ono pemutianyowo. Ramalane para ora normal. Tak oya. Sebelum ini aku lo diparani, uang lima pak, gesutpi, soklaten, montore avangsa, apongso. Merah hati. Tenggak ini aku lo. Pak Yeso, sampai nanti, soklaten apa? ora mireng Pak Mugipin jamange kata, ya meneng menenai lha ning apa niki Pak Mugipin jamange dikondisikan gandeng niku kok kaya iki nyawa niku Pak Mugipin supados mangke jamange dikondisikan men awet warase men sehat dengan catatan jamangan supados mangke sedaya geblek Sarah senggo nolak. Napa akhire ming tawa adolake. Kula wahid miata alfan. Segini iki 100.000. Sing cilik ewu. Kula muni, Mas, aku njaluk 10 ning per sewu 1000 wae. Wah, nggih matur niku. Lah, ta mriki Bapak Gusti, jamu kondisi kan mangke eneng wong sing ngoten jangan diterima. Sabnapa wingi Indonesia diwaton Gusti Allah jenenge corona. Kok pemutiannya, ana pemutiyane, lek muni sing umure 80, aku aman iya aman. Aku urung 80. Pun monggo. Ten mriki wulan maulut, wulan mangsane wektune jandan-jandan kelakuan. Nek jaman kanji Nabi, Bungis, Tuli, Utamima, Makarimal, Akhlak. Yang sun Nabi, Jutus menggondandani, Kelakuan menung sop. Ya, saat ini kemonggu. Sekarang ini, Aladzi na yukib bunangadawa, Watanayuk Saiki menung sop, Senangannya, Podopasulayan, Berdudon perebutan kekuasaan. Ayo kembali. Le wis wispitung puluh songo tahun. Masa mengjenengi empreng wilo. Kok iso ngoncat Londo karo Jepang. Jepang Londo alat perang ilu wispitung puluh iso ngoncat. Menggeron empreng opo tri ukuwa. Ayo. Indonesia dari pejabat Jakarta sekolah ayat cilik kepingin bensin sewu seliter masak gram 100 kilo rabok gratis sekolah Jakarta tekan desa ngamal tri uhuah, tiga kerukunan iki menang itu bang rumah betul. Ke pertama kerukunan antar umat beragama kompak Musir Londo, Jepang, agama apa kompak loncat sekok Indonesia bineka tunggal ika kurang mantep gajah modo sumpah palapa lewagi yang tidak paham gak? yang kedua kerukunan antar umat seagama ini loh Podo Islam yang guyup Wes ana al almuslimu akhul muslim. Bahasane apa? Negarane ngendi? Bangsane ngendi? Islam saudara sing guyub. Lah kok era reformasi wis diwaton. Wis merdeka 70 tahun lah kok ana sing seneng taktil, ana sing ora. Ana sing seneng mujahadah, ana sing ora. Dene Tahlil nang rakosi kike dhewe. Mbok ya wis. Sing seneng tahlil ya kono, sing ora ya ora. Ora sa iyik. Ngerti iyik? Yeah. Sesuk bensin 1000, Bu. Yeah. Pramillah monggo wulane dandan-dandan -dand -dand kelakuan. Quran dawuh Ing kuntum tuhibbun Allah fatabgunni yuhibbukum wa yaghfir lakum dzunubakum Hey Muhammad Musafasliroh Ing kuntum tuhibbun Allah Hey eh, lamun wong santri Pa Azhari kabeh iki nek kowe ngaku seneng ning Allah Ingkuntum kuntum Allah Kowe ngaku seneng neng Allah, Allah. fat tabing uni fae fa jawab kaya merta bahasa. fa tabing Kau kowe kudu manut neng ingsun ingsun kanjeng nabi iki Quran lho iki dados bapak ibu sedulur samira menika ayo awake dhewe ngaku seneng neng Allah harus nderek tindak lampahe kanjeng nabi Lah kok bae jarahku bojoneke musrik. Bae mujazah Kanjeng Nabi Rani ndak duneke bitnga. Oh. Wow. Nek zaman Nabi Rani ndake ora ana kok duneke Saiki wong Indonesia bitnga kabeh, Bu. Ha pripun? Kanjeng Rasul nek ngendika bahasa Arab. Wong Indonesia nek ngendika basa Indonesia. Kanjeng Rasul nek soat nganggo jobah. Wong Indonesia nganggo kathok jin. Napa nggae? Kanjeng aso tindak haji nite onto. Saiki wis haji nganggo apangsa walmontorebur. nek ngono kuwi mbok ya wis ora sako kian. Gara-gara le ngaji nang zutub wasoharahu blek buk. Tah terus mburi niki Nek kowe ngaku seneng neng Allah, harus manut neng Kanjeng Nabi. Sawise manut, yuhibbukumullah. Allah seneng neng wong kuwi, buktine apa? Wa yakfir bakum, makna sing gampang. Wong ngaku seneng neng Allah. Nek wis ngaku seneng Allah, kucu manut neng Kanjeng Nabi. Sabu semandon kanjengane piwong kuwi disenengi Allah. Apa buktine? Wong kuwi dosane diampura dening Gusti Allah. Fatubaliman ghufron dzunub. Becoh-becane menungso ning alam donya diampura dosane. Tamah loro pas. Pamboten iki? Pramila monggo iki wulan Maulud. dandan-dandan -dan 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 kelakuan ora sah golek-golek usaha gawe masalah ayo presane ngajeng tinguk mburi umurku wis pira isih ndek turan pira sindukul mahabbati salah satu anwangin tandane wong iku le kanjeng nabi merga wong kuwi mau le munis Seneng neng Gusti Allah, kowe manut nang Kanjeng Nabi, ge Allah men seneng marang ko, kowe. Si taqul mahabbati salah satu anwangin. Tandane umatku pengikutku sing seneng neng aku sesok neng suwarga neng alam kubur sing enteng ana telu. Sebab uang badhe ngambah mangke nang alam kubur Alam dunya kiamat padine gambaten alam a kiamat wis ketok ning donyane. Sing calon neng alam kubur ki slamet siksa. Dina kiamat ora panas, sok neng arah swarga ning donya wis ketok tengere ana telu. Telu niki mengko ditindakke di, mboten. Tenan? Monggo. Al-Awwalu pesantren sing kuliah nembawan Wantu Sri Fa seven, gudiken boroen. <laughs> Ayah daro kalama habibi iki dalile cah tekano kecil. Mengkari awdeling amalke. Pilihan tirunen ucapane kanca komplotmu kadhimbang sing dudu kanca komplot. Jarene wong Kerisan ahli mujahadah pon, jarene kanca komplate Kanjeng Nabi. Rasul Muhammad nek ngendika piye? Ayo. Piye? Sepenjab so, ge ayem mulih. Ini syarat untuk masuk surga tirunen Kanjeng Rasul nek ngendika piye? Dasane Pak Roset kematul insan min khidil lisan. Bahasanya Gus Lutfi harga ning diri. Leng reksa lati. Bahasanya Pak Gianto. A bad is not, by is not, and a man by is Bahasa apa itu? Gus Lutfi itu orang jegas. Kalau Gus Lutfi sedulur tunggal awu. Mengsejek keren bedanya. Kalau mulai, kalau wani ngelelengnya. Kawani kapan gagah kawani kuat cah yatim lho iki cah yatim. <tuh> Nggih badan lewak gem. <giam>. Nggih <tuh> to? kanca komplotmu. Men termasuk kang Kangjeng Nabi gak mengko men di ngapura dosane. Dosa ki urusan manusia, jenenge reget. Engga sarung celana, gupak, pak telek pipis. Isore se nganggo banju wa sabun. Tegese ucapan iki lho. Ayo. Hargane diriling reksa lati ilat. Regane menungso ming didelok ling reksa lisan. Manuk regane larang merga anggone ocehe, menungso merga gondang pidhato bicarane. Kaya sapa? Hm. Eh. ngayel wajib. cok kali cok gali gacok cocok pas setengah telu pas mm. coro <coughs> wong dar muhibin meng im ini direspon oleh para alim ulama le usapane men ape jaman tahun 60an orde lama anten biatan sing diarani torekoh menlesane gelem ucap ape tahlil ping satus mendak bari isak Berapa timlaku arte baru ana biatan sing jenenge ing kono tawajuhan. Saiki reformasi den menusapane ana tembung mujahadah. Al mujahadatu miftahul hidayah wa miftahul min husnil kha timah. Tandane wong sing calon ning suwarga ning donyane ni seneng mujahadah. Buka pintu se Allah buka lemen, buka surga kusul khatimah nggo nutup pintu neraka carane mujahdah pendak ahad pon Lah Pak Mukhibin kok ora teko oh, aja takon kiai Kiai iki ngene dalile muru bil wa ilam tafal perintah keapian senajan kowe ra nglakoni dalile kiai kuwi dalile kiai Tapi ini kaya pidato, keleru, jirat sikit diwi. Kalau ingin kuloh, jago kuloh keyok. Ini bupati ini menang, di sini, pilih ini jago kuloh, wak, wak, yes. Yes, sesu, wak, lupi bupati siman, wak, yuk. Ya, dongak, kaya gelombang ini, bukipin ke orang mil, lihat ya, dongak. tak guna wik, nangkap nasi dorio. iki wong sal karo wangsul Gusdwi wong sal wangsul respon saya belum dikemas Gusdwi sementara mbok iki Pak Azhari wis meh rong taun leh sedo to niki mbok sesuk ki mbok kapan lokasine jembar ombo mbok wayangan niki wayangan lak mangke nek sak niki sing mbeng Yusuf Ansori saka Gunung Kidul Ini pendak arek mayan mujadah niku. Niku nek nganggo sing nekel ming 40 yuta. Nangge kula ming 40 yuta. Mangke nek disebut Gus Lutfi kali Ibu Haja Azhari muhibin nyokong 20. Tulis yakin ikhlas, nambah balik ke nyaur. Sesuatu nanggap niku lakone pandu suwargo. nek brantayuda iku mangke pendhawa limujadah neng alas minang seraya mujah ing kono golek wahyu ning Senapati. Krana iki keneh pasari niku mangke lemu mujahadah neng alas Kuru manggolo. Raos ampun ta dewa sadine maca jamus kalimasada tombak ora welang songsong tunggul naga. Gusti pitakon kok Pak Mukibin ngerti rawahu kita. pam nggih yeah. dados temreki niki awake dhewe kraya-raya pendak lapan ming arep golek bukti tanda menungsa sing caloning swarga ucapane apik sebab kanjeng rasul mesti ngendine apik wa mayantikunil hawa il huwa illa wahyu yuham rasul Muhammad kapan nggih ka asar dasar wahyu Allah tidak terjorong nafsu Jumlahe nabi lan rasul ana 140.000. Sing dadi rasul ana telulas. Nek rasul mesti nabi, nek nabi lah mesti rasul. Basane mbak kuwi. Nek uyah mesti asin. Ning ana asin ora uyah, ana asin ning ora uyah? Apa kringet? semanten katai pun nikung ke bupange sing dados pimpinan Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasalam. semono katai Rasul jaring yang na nate ngunek rupa mana sing jeneng makne cile Abu Jahal jelas muslik lo mira dunek ke lo kok saiki jama mempeng. Mujadah mempeng, Ngaji mempeng Ramadan tiap tahun korban Karo karo jar aku perlu dijuneke Mas Rik. Apa ora kelanjingan nyawane niku? Ta mriki garaga sing ngaji liwat YouTube. Nyuwun pangapunten untuk generasi muda, monggo. Sing jenenge Nabi Musa mawon Pak Rosid, kudu di meguru ro Nabi Khidir lho. Nabi Musa rasul niku. 140.000 sing iso jagoan langsung roh Allah mung kalih siji Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam rikala Isra Mi'raj loro Nabi Musa neng gunung Thur Kurangan kurangane apa Nabi Musa Rasul meguru roh Nabi Khidir lah saiki lewat YouTube ning ngaji mula muni mujadah musyrik ya roh kubur kafir Saya minta sekarisan di pagri dipageri. Kan ana ucapan sapa maca zakat wis masuk Islam. Lah kok gara-gara tahlil malah dunekke kafir. Niki rada tak selipnya mangke ndak kesupan nggih. Sing sering nampi gustu Dudi sak rayi-rayi. <tik> islam boleh beda pendapat tapi jangan menyalahkan. Dalam arti nek enten tiyang badhe masuk Islam ora sah direndher-rendhe. Langsung disahajat. Pamane pun bapak niki. Pak Ambokipin kula masuk sampeyan Ambokipin adus iki. Lah, adus mati. Niki kula melu nyonggodo. Mula nek langsung disahajat. Iku hukum. Aja manut Ambokipin. Ana mana to? Pak kula suwan ban. Lah ngono, adus masjid. Nah, baratu, masjid mati, kiyaine melu nyonggod sane mulo sing ape njaluk langsung disaha. Aja manut mukibin. Manut Quran karo hadis. Yen manut kula kliru wa Sebab wingi utusan saking mriki tenggene kula pas kula nendra, iso nendra Napa? Mboten basane Inggris micek. Ayah, Ayah tarok kalmah habibi, wa ngala kalmigori, diwaca. Allahumma sholli ala Muhammadinil Fatihi lima uglika wal Khatimi lima sabaqo wan nasilal hakqo bil haqi wal hadi ila siratil mustaqim. Sallallahu alaihi wa alihi. Wa as-sakhabihi haqqa qadrihi wa mikdarihil. Nah, di manqor rahil sholawat. Walumarotan layat hulunar. Sopori mawata sholawat ihi, dian sholawat fatihi. Ona wong iman wong islam, sa'jirun neng dunyok mawasta sepisan mawon. Rabakan yang terokoh. Berarti nang suar. Yang dereng? Dereng? ojo oh, ngangsa apal nggak suwargane kebak engko ini syarat sarana untuk menuju surga ucapan sing apik ucapan sing apik kula nate mireng Gusti Fidalil akrabun nasi bi yaumal kiamati aksaruhum mengalai ya salatan sok ning dina kiamat wong kabeh butuh safangat pitulungan Sebab sengenge kamaton wabastaton ming sakdadek pengawe kaya ngapa panase. Saikis menawahe panase ra karangka ruwan. Jeneng temriko akrabun nasi bi. Wong sing paling caket Neng ingsun, paling cepet karo ingsun entuk syafaat, wong kuwi jaman ning donyane sing akeh le njeluk jenengku. Sing diarani macaso lawa. Mau jadi kepengen, tino kiamat cepet tuh safangat, cakat kajen nabi, neng dunia nih ngekeh no so, lawat, suwat fatiki. Nih langsung mangkel langsung, langsung suwargo jadi mau co, Pengsewu sewu sampekan. Isora, podo kali kulo. Ucapan sing a, B. Sebab Rasulullah nanti kan man ahabba sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana mangifil jana. Sapa wonge seneng nderek nderek tindak lampaku faqad koh takik, fa jawab. Mongko teman-teman wong iku cinta neng ingsun Kanjeng Nabi. Cinta anak ingsun sok ning suwarga iso bareng amur karo Kanjeng Nabi Kek ming sak idwi. dhewe. Mekkah Madinah uh ora menangis sugenge kanjeng nabi isa bareng amor neng donya mengkon daek tindak lampa diantaranya ucapane sing a dong paham um. wanglamatul maut salah satuan wangin Tengere tiang badi Sida iku ana telu telu niku mangke nek penempak teng jenengan rasah neng sawah rasah neng pasar neng masjid wae ming kurang 40 dina lha ngendika Imam Ghazali Imam Gali niku bermadzhab Syafi'i juga filsafat juga waliyullah bermadzhab saya ngendika umume nek arep udan cara wong kerisan nganggo mendung siki ning ana mendung yorak ora udan ming kapahe nganggo mendung bekitu juga mekaten tiang tiyang badhe seda ming kurang 40 dina iku teng ana telu nomor siji sakrun bayandon rambuté putih cepaké mati wingi kae putih ireng ana telapat putih uwan wis wancine loro sinun katangun huntu coplok pipi keempat le mati Ping telu nek mingkurang seminggu ni, Mbak yo. Deling-eling iki di wae. Siji rambut putih loro untuk coba peng telu minglang seminggu. Apa? Nek ngaji ngantuan. Wis. Anaum maut. Ngantuk iku kembange wong turu. Wong tuwa wong mati. Ayo, pun. Bon. Terus nomor ini ayo ditiru tindak lampai kanjeng sekol segi pangan di kan lewat benda akat pon di perloke. So akat mau tak beri male tak terlalu kat subuh neng nyuwun jaluk syarat mangke gulek ke dus kendit yuk saja pak mukipin dus kendit kalau mangke gulek ke engkau mau sing jenenge engkau mau apa? rata kandake. Wusani ya nambetu nomor loro ne. Wong iku kanggo neng ring donyane sing calon derek Kanjeng Nabi. Sok nang kubure iki ing kono radi siksa kiamat rapana. panas sok na akhirat sebab bot dereni Nabi. Dosane di apa nomor loro ne? Mujala tara Habibi, wa ngala mujalasati Gampang leng ngomong. Dirunen kanca komplotmu senengane nyok ligo neng Katimbang sing dudu kanca komplot. Kula mireng ahad pon jamah niki jarene kanca akamplate Kanjeng Nabi. Rasul Muhammad seneng lenggah nengdi. ndi? Ayo. Ndi? Lha ya bula karo ba Nek neng pengajian sak jam rong jam batak bokong wis koyo keneng semut wae. Tapi neng gon film kok ya betah limang jam. Siapa? So, sing nyekel mik. Siapa? So, sing nyekel mik. Sitik minggu malih. Kulan aku ingin rodo kesah. Rodo ke kesah. Kalau neng lungo ngomeng sak jam lungo. Tapi neng ado rodo kesah limang jam. Niku sopir loh.

Satu orang satu 150.000 pemutaran ratapan ibu tiri. Apal Kyai yo. mlebu kula Pak, mlebu 5 jam kula. Copot jaket, jas, copot goblok delok pi film. Bokong kula Pak, koyo di film. maneman. Weh ndak mubadir kang Tapi neng ngaji rong jam betambe. Rasul Muhammad seneng lenggah neng masjid, seneng lenggah neng musola, seneng lenggah neng pengajian. Ini ji terus selapan sepi dan tindak beriki lenggah ten latare Pak Azari. Ini Pak preso loh niki. Ngerti gak kalau lewat kemeng yang ngajar preso. Mula monggo. Pak dia fatkan, kita fatkan kita mengko. Lirido Allah wali safangatil Quran, ruhi babak ke asari. Allah firla warahum cingal kobrohu rodotan biyadil jinan di barokatil fatihah Alhamdulillah minas syaiton rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Mimaliki amidin Iya kena abudu wa iya kena setangin Ihdina suratul mustaqim Suratul ladina anmantalihim Gairil makdub yang alihim Walabbalin amin Makatan sematan ke pon luhur teko perjalanan 3 jam niki mangke mantu arek mampir cuci mata sing pokoke donga-donga ayo wulan maulud wulane dandan-dandan kelakuan saka ucapan elek dadi apik lenggah lingguh neng papan sing ana sing manfaat insyaallah menyahat pun kula treske 5 jam ditulis 5 jam iki ana 3 to agen 2 to kurang siji... So ndak radung tang meneh. Donga banten iki. Pak Gus Lutfi pinter donga ki sate mandi ana loro. Siji Kiai mandi nggih. Kenapa nggih? Nggih, nomor loro mandi. Kono Pak Muhibin cahyaten mandus monggo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ngala Sayyidina Muhammadinil fatihi lima ugliqo wal khatimi lima sabako wal nasil haqqa bil haqi wal hati ila syiratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miktari adim Allahumma gfir lana wa khatayana kullaha wali wali sina warhamhum kama rabbuna sigara wa akusun jamaahil kubur min manat-manat wa kusar rohi bapak kiai azhari amajingal kuburhum radatan priyayi jinan bisa fangati kabeh nabi kamu muhammadin sallallahu alaihi wasallam mangkulna minal muslimin wal wa muslimat wa nafsu jamaah pengawasan akatan ak pon ya ayam menikah ya Allah minas syakawati ilas syangadah wa nari ilal jannah wa nari ilal jannah wa nari ilal jannah inna kanga yang Allahumma gadir Allah wal ngafafa wal ghina wa ilman nafingan wa wal barokah Allah mahtim lana bi husnil khatimah wa nangudubika min su'il khatimah Allah

wa syukrika wa khusni ibadatik almagjuguna fahman nabiyin wa mursalin wa mu'minin fi jumlah mutakin ruki babak kiyah Allah ya ar-rahamar rahimin ya ar-rahamar rahimin ya ar-rahamar rahimin ya mujibasailin, sa'ilin Rabbana atina fi dunya khasana wa fil akhirati khasana wa kina ngada benar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa alhamdulillahi rabbi pe amin pi borgatil fase ka.

Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sallallahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sallallahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sallallahu